gondal gandul warna-warna ya. Warna-warna ana terong, ana tomat. Makane cok ajanan berburuk sangka. Iya. Ana pare. Apa pare ya? Gondal gandul. Gandul. Ya pare sing jamuran. Kayaknya mau sing abang-abang ora kok tangan apa ndel. Rambutan. Oh, rambutan. Jet meper jewis-jewis. Iya. Oh iya. Rambutan. Gondal gandul ono kuping. Kuwi opo?